Muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketompo di Amin. masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading ya Amin, Mas Adek. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti. Ya wis sip tenan kok Dik Mirza iki pancen. Pripun Mas? Jan Minta swantene iki koreksinya. jan sip. Dalam Swantenipun niku sip. lagi Jos. meniru almarhum. Nggih pun plek wau Bapak sak kalian cengkok-cengkoke panjenengan juga nggih. Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami. Wah, jan. Amin, amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Siap. Siap. Siap nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Lah. Ibu? Dalam? Nggih, niki mumpung dereng enten pamundutan, Nggih. urung ana tenan jebul. Dereng wonten. Nggih. Biasanya wis laris ya Mas ya. Pripun? Wis banjir pamundutan. Biasa lah niki kula mboten enten sinyale kok teng mriki. Tidak ada sinyal. Nun. Buka kabeh kok. Mbok ditokke meneh. Nggih, wis mlebu ndi HP ku iki. Sudah masuk Nggih, notifnya. sampun Oke. kula telekane. Dibuka dulu napa gimana? Hmm. Apa iki Mas? WA-nya notifnya iki lho iki maksudnya iki. Endi wis mlebu kabeh iki. Mosok ya ora duwe paketan Mas. Duwe to? Sinyale iki Sinyale ya. Nggih, asik. Ya, sabar dulu. Di WA wis mlebu nanti. Ora ana. Mboten enten iku. Oh, dereng wonten. Nggih, dereng enten. Dereng wonten nggih. Dereng wonten sik mlebet tok niki. Dalam? Oh. Wah, iki apa? Ana wis ana. Oh, nggih. Wonten napa Mas? Niki badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Caping gunung. Nggih, ngagem parian. Oh, nggih. Caping Saking gunung biasane nganu bagiane Mbak Anting. Kok merem ya piye iki? ya niki saking niki wau saking Saking Mas Rezali. Mas Rezali. Nggih. Oh, tak kira lek sing kuwi. Tahu sanes nika. Mas Rezali. Nggih, saking sampun pareng nyawer niki wau enten. Pinten? Oh, sampun disawer. Oh, duwe jebul utangku iki mau ning ora apa-apa. Nggih, saderenge Nggih. caping gunung ngimpi mawon riyen nggih, Mas. Ngimpi nggih, siap. Nggih, pun dangu mboten nembang ngimpi. Nggih, nganti kimpen-kimpen. Ngagem bawon apa? Lah, Nggih. lah Pripun? bawa ngagem bawa. Nggih, nggih. Nggih. Ayo, Mas. Mbok rada seru. Ngene lho. Ngambara ing anggelangot bebasan tanpa tepi. Niki enten sik mlebet meneh niki, Mbak. Nggih, napa? Sugeng dalu Mbok Limbu. Nyuwun lagu atau gending. Imbang ana katresnanku langgam menika kentun dhateng warga masyarakat Bulu Candirjo sembah nuwun. Mugi-mugi Mas Gading tansah pinaringan sehat lan lancar. Amin. Saking Bapak Yadi. Nggih. Oh, nggih. Mangke dipun pinanggani. Imbangono katresnanku. Nggih. Imbang ana katresnanku. Narabas
Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Sampun Mas Nggih. Dedi. Bawanya yang sudah. Aje, ha niki kula nggih nyateti niki request. Monggo, buka saking pundi? Langsung. Oh, nggih. Ya. Jenengan semangat toh Pak yang pakai baju tentara niku Pak. Pripon? Saya. Matur suwun ya Pak. Nggih. Sampun iki? Sampun Mas Gade. Sampun, nggih. Mau terus minangkani pamundhute. Pamundutan Nggih, Mas Rezali wau. Mas Rezali. Nggih. Yang ninggalkan terus ingkang imbang ngono niku wau. Sing nganu apa? Caping gunung. Caping gunung. Nggih. Oh nggih. Nggih, caping gunung mungkin bawa merono. Oh nggih. Merono ki nek ndi merono? Nyandi. Ke kanan, ke Oh. kiri. Yo. Anu barat laut. Ngaler. Oh, mereka ngaler nggih. Ngaler. Ngaler Mas Gade. Ngaler. Nggih. Nggih. Bawa caping gunung ini. Ini Nggih. boleh ditemenin sama Mbak Anting enggak, Mas? Oh, nggih mboten napa-napa. Boleh. Niki ganten masuk mulai niki. Nyuwun. Oh, urut. Oh, berarti satu-satu gitu bawanya. Oh iya. Nggih, ha niki tesih ketambahan 3. Angenteni. Dalam angen teni. Nggih, saking Ibu Suharmi Aza Depok, Jawa Barat. Oh, nggih. Terus enten ingkang nyuwun muga nyaiji saking Mas Danar Mas Danar. Mandiri Sleman. Terus yen ning Tawang kang nyuwun Pak Tri Mediun. Oh. Oh, nggih. Borongan nggih niku. Borongan. Saking sinten riyen niki bawane kula riyen. Saking nggih Nggih. mriku tus mriko. Oh, nggih. Terus mubeng. Nyandi, piyakane barang ki nggawa berarti. Kudune ngono. Monggo sesi parian kabeh kudu parian. Oh, nggih. Saben bengi nyawa Terus sinten? Ayo, niki Mbak Laras niki. Mbak Laras, monggo Iya. Mbak Laras. Yen memaca mengkara janar kuning. Apik to nek. Apik. Nek kene Pripun, meng Mbak Laras? kene iki mak dedet ndang tung bres. Jeleng. Iya. Piye Mas? Oh wedi lek panggungnya ya Mbak ya. Ora, aja dijenggleng aja Aja dijenggleng. teman-teman berarti ya. Ayo Mbak Mega. Kembang wai
Kita tuh sepantaran loh Mas Gading. Aku sama Mbak Mega sepantaran ya. Kelas 2 Iya. SMA. Ya, Jan. Betul. Iya Mas. Mbak Anting. Maestronya. Caping gunung. Kalau Yo, thank you. disemangatin lo. Yo, Ayo thank you. disemangatin lo Mas. Thank you. Diam. Ya. Sajake do seneng nek alon-alon kata-kataku ya. Alon-alon nek karo Mbak Anting ya Mbak. Niki nggih, dalu niki nggih. Mas Hening uga rawuh. Sinten? Mas Hening Mas Heni. nggih. Oh nggih. Nah, niki rak Pripun Mas? Piye to kok mendudeng ini tok piye? ah, niki. Nah, niki digelar-gelar niki. Oh nggih. Kagunganipun Mas Hening. Oh nggih, sugeng rawuh Mas Hening kalian Mas Nggih. sinten mau? Mas Hening. Ah, karo Mas Baron. Ora krungu lho Mas mau Mas. Nggih. Mbak Orisa. Lali lakokan yo. Ayo sa sapa ki mau? Lagi jagongan. Heeh. Jagongan karo sapa? Kok ya? Sandingku to. Aku ki deg-degan iki lho panggung. Disambi jagongan ki ora apa-apa men, mencarikan suasana. Men iso luwih los ngono lho ya. Betul sekali. Saudutan sik ah. Wes gak disedot. Lah. Ngeyup. Ah, wayahe. Wayahe mikir. Kok sinden-sinden sik. Terus memburi. Tak pilih sing nang mburi tak pilih. Wis. Saking Marian saking Mbak Linang Rien. Mbak sinten? Jenengan Rien. No, Mbak Ika dulu. Saya kan masih muda Mas, yang tua dulu lebih baik kayaknya. Ira ben kono ki mau kentekan bahan. Dalam? Ben kono kentekan bahan. Oh ngono. Sopo sik iki? Sopo sik iki? Oh Mas Dalangnya dulu. Lho kok aku toto. Hah? Apa? Manut Mas Dalang. Oh. Nggih. Wah, saking Mbak Laras mawon. Madhep aku karo ngedoke mik ojo aku. Ah ngono kuwe. Oh isin di malah diomongke. Iya. ya. Aku keri-kerian wae Mas. Ker- Keren-keren. Heeh. Masalah kesel sik. Ora. Mboten nggih Pak Bu nggih, kula keren mawon. Siapa dulu? Oh nggih. Mbak Laras yen monggo. Aku wedi Iki ngopo? panggungnya arep ambruk iki. Mugi sedaya warga bulu mriki tansah diberkahi Gusti. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Mega. Ya Mbak Mega Menyang Solo menyang Solo. tuku tampah. Alah tuku tampah tekan Solo. Mugi-mugi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo. Nyapa iki? Fansipun saya kathah. Amin. Amin.
Allahumma amin. Monggo, Mbak Enting. Oh, yuk. Utututu. Hah? Apa? Apa iki? Ngudang apa piye? Utututu. Utututu. Atitititi. Ora nek kata-kata ben. Sedaya warga masyarakat Mbulu. Urung mriki ne. Go keri kok ini. Tansah pinaringan lancar rezeki. Amin. Amin. Ruangsaku kok ono dak-dok saka ngisor panggung ki apa to ki? Monggo Mbak Orisa. Saniki Mbak Orisa. Tangi turu. Tangi Ayo turu. turu. Terus tuku telo. Oh. Mugi sedaya warga Bulu sukses sedaya. Amin. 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 Yo, saiki ganti Mbak Iu, yo Mbak Iu yuk. Sembarangan aku nek kene tuwa lho iki lho. Lah dalah. Gantine bupras aku nek pinggir dhewe. Kejule. Apa? Karing glundungke kowe kok malah. Wong karing glundungke. Lah iya iki aku nggo tumbal ning pinggir padake. Menyane disumet. Apa? Menyane disumet. Sangu. Parian iki. Nggih. Mboten koprol, Mbak. Sanding kulara untu. Sing girong ya lara untu. Masa Ning wis mari ketoke. Wis mari. Syukur nek wis mari. Gawe larane apa piye? Ya wis, ya ora. abuh pipine. Abuh pipine. Mugi sedaya warga Mulu makmur wargane. Amin. Allahumma amin. Monggo, Mbak. Dek Lintang saiki Nggih. parian. Gawa alu ning pinggir sumur mugi warga Mbulu Makmur. pinaringan Makmur. panjang Umur. umur. Ya amin. Sapa kuwi mau ibu-ibu sing amine bungok bianter dhewe kuwi mau, Bu? Sinten? Hah? Adik-adik, oh iya semangat ya. Gak Ya. kelihatan berarti ada yang di lantai 2, Mas. Halo. Betulan tok. Sana. Sudah, Nggih. Mas. Wiyogone, ngene iki wiyogone. Nggih, lopi piye. Sapa Mas iki? Sinten? Kira-kira. Sik meking kae sing meking. Nah, wis cepak-cepak. Oh, berarti wis ngono. mau ya. Mas Kunto kowe. Siap-siap. Halo. Yo, Cek. cek. Oh. Kurang banter ora, Mas? Ora aja banter-banter. Kurang? Mboten. Oh, mboten. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Balenono, Mas, ora krungu, Mas. Halo. Halo. Pas dina Minggu. Ning kutha Solo. Ah. Mugi warga Mbulu. Tansah bagya mulya. Ya. Sini piye to? Ora apa-apa. Oh salah. Baleni. Ah, baleni. Baleni Amine- meneh. Amine kurang banter kuwi mau ya kurang banter Ya. loh, Mas. Mireng apa mboten Bapak Ibu?
Nggih. Boten. Pas dina Minggu ning kutha Solo. Mugi warga Bulu tansah bahagia. Oh, bahagia mulya. Mulya. Wah, jan dongane ora tenanan iki piye? Amin. Allahumma amin. Mas siapa namanya, Mas? Jenengan, Mas? Teddy. Kunto. Oh, tak kira Minto. Nggih. Kunto. Oh, Mas Kunto. Siapa lagi? Saiki Mas Teddy? sing nyiter. Ayo, ndi ki sing nyiter iki? Oke. Sing nyiter. Ayo, Mas. Cek sik. Suarane kayak modon ning pinggir kali piye kuwi? Dicek lagi, Mas. Dicek neh, cek meneh. Nek. Sing kuwi. Sing anu mic sitter kuwi. Lapik sing kuwi mau, Mas. Sing pertama kuwi mau lapik, Mas. Nah, kuwi lapik. Cek. Nah, sip. Yo. Ayo, apa? Mangan bolu. Mangan bolu, heeh. Karo mangan tempe. Heeh. Ora enak no. Iya, Lek, dicampur ya. Kok sing rada masuk akal sithik to, Set kuwi, Set. Wo, mangan siter ngono ya kena kok. Mugi warga dusun Bulu sehat-sehat wargane. Ya, amin. Amin. Sing enong saiki sing enong. Sing kena. Karo ngadeg mikir ning dhuwur to kuwi. Lah, ben kaya konser. Yo berdiri no, Mas. Mas Reza. Nah, kuwi. Ora tekan mike. Cek sik. Lah malah dicopot. Oh. Wong piye to iki? Dibenakne sik, Mas. Benake, disrepke. Nggih, apa nggih mike dhewe kuwi? Yo. Cek sik. Cek. Cek. Sampun Pak Nenang. Nggih. Nggih. Parikan. Ana wong ayu Heeh. jenenge Lintang. Hmm. Walah ya. Mugi warga Bulu tansah mulya ing gesang. Wah, jan. Jos. Apik tenan nek iki. Amin. Sing demung loro. Sing ndi kuwi? Sing niki? Yo. Lomba wae nek omongan aja ngracik yo. Ramune. Ora muni mic-nya. Coba nganggo mic demung sing sijine kuwi. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bareng matur dumateng Kowe iki kon parikan kok malah arep dadi MC to kowe iki? Orang gremeng ki piye iki jane? roh wong ayu Heeh. No kok melok-melok. jejere dalange. Alah. Mbak Laras. Disenggol loh, Mbak, ya. Nah, Terus ana wong ayu sandinge dalangi terus terus Mugi warga Bulu lancar rezekine. ya amin. Nggih, terima kasih. setunggal melih. Oh, masih ada. Setunggal melih. lagi. Sinten? Dalange. Sing krebab. Sing ngerebak. Monggo. Oh, kentekan bahan iki piye? Engko tak kirimi nek mang bahan. Cek. Halo.
Oh mike iki. Ngombe ciu. Wah to. Botole. Wah. Sabotole. Mugi warga Mbulu Heeh. kathah putrane. Min. Oh jere kentekan bahan kok ya Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu Rengu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki Rengu ya, nyuwun Mas? Rengu nggih. Nggih, matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih dilajengaken. Mbak Ika. Nah Ika. Oh nggih. Pon Pak, napa badhe parikan ki ya, Mbak? Mic-nya mboten bunyi. Cek sudah. Panas udan, udan panas aling-aling, capek gunung. Yo. Kuwi nek mike mati mau wis teko ditapuk apa diruslus ora urip dhewe. Oh, dadi nek mati kon ngelus-elus. Ah karo ditapuki sithik. Iki yo dong-donge. Aku melok-melok ya. Sudah, Mas. Nggih. Nadian wadon sarata lanang. Waduh napase dawa banget. Inomane banyu Banyu aki. Yo banyu aki. Bane Ajeng dikancani mboten? mboten apa-apa, monggo. Wah. Monggo kalian sinten? Sinten? Mas? Oh nyelok sapa ta iki jane iki? Sapa Mas? Mbak Anting. Mbak Anting. Heeh. Ayo Mbak Anting. Ayo. Aduh, Wis. tapi aku dijeblok. Ayo tak ewangi. Jeblok apane sing jeblok? Ora. Jeblas. Ora Mas. Bene dek iki Piye? kadal Argentina jarno. Ya syukur Mas. Agak bindeng nggak apa-apa nggih, Mas? Lah kula lho bidang gian. Bindengnya suara emas tuh beda Mbak Anting. Iya. Ini Jogjanan. Jogja. Hah? Jogja. Oh iya. Oh nggih. Nggih niki enten pamundutan mlebet melih. Oh nggih. Assalamualaikum Mazda. Mau pamundutan lagu Sambel Kemangi. Dibawakan di Lintang. Semoga berkenan. Oh nggih. Semangat terus dan sehat selalu semuanya lancar pementasan sampai selesai. Amin ya rabbal alamin. Saking Bu Retno Parisi Jakarta Selatan. Oh nggih, terima Nggih. kasih. Sambel Kemangi. Nggih mengke dipun pinangkani. Sampun. Nggih, sampun dipun pinangkani matur sembah nuwun. Pripun Mas Gading? Nggih niki apa iki mau? Napa? Pamundutan malih? Imbang ana katresnanku mau wis ya. Dereng. Dereng to? Nah niki imbang ana katresnanku. Terus iki ana enten Napa? nek angenteni mau Angenteni dereng. dereng. Nggih.
Sambel kemangi. Sambel angen kemangi dereng. Muga nyawiji nggih dereng. Yen ing tawang dereng. Nggih, setunggal Nggih. setunggal. Nggih, setunggal mboko setunggal. Ingkang pendirian yang dulu yang mana tadi? Pripun, Pak? Oh niki genten rengu. Kemangi. Oh, nggih rengu Nggih. tadi. Nggih mengke rengune dingeten goro-goro. Oh, nggih, siap. Ingkang Seneng pendirian, aku. Mas, yang mana dulu? Yen ing tawang napa sambel kemangi? Sambel kemangi. Sambel kemangi riyen? Oh, nggih. Oh nggih. Turuti bapak nggih, Pak nggih. Nggih, sambel kemangi riyen. Langsung nggih, Mas. Oh, nggih. Nggih. Dicari dulu. Napa nek dicari? Dalam Napa nek? niku jere sapa kuwi mau ya sing ngomong ya? Oh. Mas apa? Mas Arul. Arul. Apik men jenenge. Nggih, nika Mas Abimanyu nika nggih. Mas Abimanyu. Putune Mbah Gito. Oh. Nggih. Oh, Kalih jejere niku nggih. ingkang pundi jejere Sami yang tangan jejere kiri? ingkang niku topinan Oh, kagem sing topi. nganggo topi. Nggih, nika Mas Nawung nika Oh, nggih, Mas. kakangku Nawang. mlebune. Oh, berarti masih sepupu kali Mas Gade. Nggih, Oh, tasih. iya. Mirip-mirip ya, Mas ya. Nggih. Nggih. Sampun, Mas. Nggih, sambel kemangi niki mau. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sambal kemangi Sambel sampun. kemangi sampun dipun winangkani, nggih. Nggih. Dan iki gentenan Mbak Lintang istirahat, Oh, terus nggih, terima kasih. yang lainnya nanti Mbak Mega, ganti Mbak Mega apa Mbak Lala. Mbak Laras di duetke karo sing demung loro iki jane gayeng panen. Ya iki sih akeh iki mundutane Yohan, coba iki mau sing iki. Rengu iki mengko wae. Yo. Ana yen ning tawang angenteni terus apa iki mau saiki? Oh, mbak ngono katresnanku ki wis urung mau. Wis. Urung to? Oh ya. Nggih, Mbak. Mbak Megarien. Tak lumpati sik. Nggih, niki ngadeg mboten, Mas? Wah, ngadeg. Oh, ngoten. Ngadeg ket wau nek kula. Napane? Hah? Napane? Nah, napa-napane? Lho, Jumeneng nggih, Mbak. nggih. Ora nggo sepot? Mboten sah. Nah, ya wis. Ora ya wis. Nek nganggo sepot ki arep takon nunggu meneh ngenteni sepot. Mboten sah. Iya. Minangkani pamundutan Mbak Mega. Nggih. Ajeng niki imbang ana katresnanku. Nggih. Napa yen ing tawang napa ngenteni. Imbangan mawon. Oh nggih, siap. Niki langsung mawon. Napa pripun? Langsung. Ngagem ya. bawa. Langsung. Bawa mawon. Oh, nggih. Ben asik kok. Ngoten, Pak. Nggih, aku ki rasane nek ngapa jenenge suwe-suwe iki. Oh, ngono. Wah, Krungu ra aku ngomong apa? Awang aku ora krungu aku ngomong apa kok. Heeh. Oh, niki sik wae iki. Niki. napa? Nah niki lho lah. Amit. Amit nggih. Oh, Matur sembah nuwun. nggih niki nek Niki sampun diwaos wau. sampun. Kas. Kas. Kas lho kuwi nek kuwi. Iya. Iki piagone kos. Iya. Nek iki terus Mbak napa iki Mbak Laras? Hah? Kas. Kas. Oh ngono. Nek sing liyane ya tetep melu kas. Tambah ya. Sapa muni kos mau sapa muni kos? Yo nanti yo. Yo.
dewa nganglang jagat nyangking pekor Niki nggih ngapunten nggih Mas. Nggih, pripun? Swantene nggih nembe bideg. Bideg. Nggih, bindeng. Sami. Nggih, ngapunten. Karena nggih. iki yo wayahe pergantian musim. Heeh. Nggih. Kok ketawa toh? Loh, ya ora apa-apa to. Ah iya. Oh, sesuk golek anu uler jati. Hah? Golek uler jati. Urung usum. Urung usum. Urung. Ayo jatine wae. Kan ngapa ngrogoti? Nek urung usum ya jatine wae apa godhonge. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak. Mega. Yo. Berarti iki mau wis dipirangkani sono rengu angenteni. Ha gandeng niki sik angenteni para kanca-kanca dereng angsal notasi digantos sik liyane. Yo, Mak. Arep diganti apa? Siapa saged? Wah, nggih pun saged ngaten. Angenteni heeh. Mbak Lala. Lah kepiye diganti? Ya ora arep diganti apa? Hah? Ya yang ning Tawang ora apa-apa. Arep dikancani ora? Nggih dikancani kalih Mbak Orisa. Mengko disepotin apa mboten? Pur. Nggih. Minangkani pamundutan. Nggih. Ya ning Tawang. Ene tawang ya, Dik. Nggih. Nggih, Mbak Orisa. Langsung to, Mas? Nggih. Langsung mawon mboten napa-napa. Dalu. Nggih, langsung mawon monggo. Mengkedik laras. Yuk.
Oh. Penggerongnya jan mantep ya Mas. Nggih, wah dasare nom-nom bagus toh. Iya bener. Ah. Ya. Dan tak kok bentok lumpok. Dah. Matur sembah nuwun. Nyaning tawang sampun dipinangkani. Niki gandeng jame wis mepet yo dinae lagu dienggo penutupan. Ampun lenggah riyen. Nggih ampun lenggah riyen. Jumeneng kabeh. Nggih, penutupan. Nek ora lewung yo ninggal katresnan. Napa Pak Bu? Lewung napa ninggal katresnan Pak Bu?
Le wong. Ninggale wong. Wah, nggih. Berarti ya. Nggih, Wong apa? saya nang medele kan lho Mas. Wah, nggih, siap-siap medel. Medel. Medel pop. Heeh. Medel. Yang kuwi kok saya ngomong medel. Ya. Ayo jumeng, ayo monggo. Hati nglundung pojok dhewe. Gedheglek sithik. Blung ilang medun. Dadi wong tuwa ki ya penak ya ming mangan. Mangan Ya. mangan ngantuk ya. Ah, Sesepuh. sesepuh. Monggo langsung Iki mon. le obah ora do nganu lho. Alon-alon wae le obah. Nggih, saking bukane saking Kendang, Mas Gabres, Mas Bayu Gabres. Nggih, sampun. Nggih. Wis penutupane gayenge ora jamak-jamak ya, Nduk ya. Iya, Mak. Wis dicukupke semene sik le. Seneng-seneng le geguyon. Mergo nek sing jenenge seneng-seneng utawa geguyon nek kakean ki ya ora apik to, Nduk. Iya, Mak. Wis ayo gek neruske laku. Ayo mak tak derekke. Tansah marep pamuring sukma. Sukma winayu ing asepi simenteleng ing kalbu. Pambunganing warana talan saking lep-lepe ngaluyup. Winapa sating sumpena tumusuping rasa jati sini gak semanten gak diucapo ingkang medal njawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putra kumlawen ing asta ingkang pindha kumlebreting dwaja karya ageting galih para putra Solah nyopating bleber ya mino kateping jala. Micil sangking jroning praja mapan ana ing madyaning aloga kundang ing prawadya sawega Pasara tambur miyang suling pandhen taludak miwa bandera kakandha mawa arna warna
Ndo Colotiana Seri Kawuryan Oh Romo Kyai keparengan kang putra pun muring godane pun kadot kaca jumadung dawuh nadene kang putra pun Antarja ugi nyadung dawuh Romo Kyai piye Pak aku ya nyadung dawuh apa wigatine pananggilan mau iki Pak wah kadot Antarja wadene Antasena wonten timbalan dawuh Romo Kyai wonten timbalan dawuh Romo Kyai piye Pak ana apa kok sajak nyolowadi iki jane iki ana apa kok nganti gembrobyos kaya ngono kuwi wah ngerti ya ngger anakku kalenggan iki negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange pusaka Jamus Kalimasada Kyai Jumat pustaka Jamus Kalimasada ical ya ilang wah nanging manut dawuhe pengendikane wakmu Kresna ilanging Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong maling wah menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra wah iki abot merga manut dawuhe Kresna kakangku sing nyolong Jamus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe monggo bapakmu ya wis saguh dipasrahi nyekel malinge lan wis dipasrahi supaya ngukum pati kula aturi ngendika sinten malingipun Rama Kyai sinten malingipun sapa Pak malinge Pak ndang ngomong ning kene wah jebul malinge adimu Tanjung Anom ya kuwi Abimanyu